Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Ahwasul khusus selimu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi fit dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma raja'u ila abihim qalu ya abana muni'a minnal kailu fa arsil ma'ana akhana naktal wa idza lahu lahafizun. Ki nglembuke dulur-dulure Nabi Yusuf neng Nabi Yakub men iso nggawa Bunyamin. Le domong ngono kuwi. Dong to ngene iki wae. Cetha dong. Jamaah jos. Le glembuk ngeten niku. Falamma rajangu mongko tetkalane padha mulih sapa dulur-dulure Nabi Yusuf. Ae tegese ikhwatu Yusufa, dulur-dulure Nabi Yusuf. Ghairu samuna, sakliyane samngun, karena samngun nggo jaminan. Di samngun kereke nggo jaminan. Kereke iki dikon keri kono ora kok digawe kere iki ora kok. Kereke iki dikon keri. Nalika dulur-dulure Nabi Yusuf do mulih ila abihim maring bapakne dheweke kabeh. Bikan ngana ana ing dalem desa Kan'an. Kalu mongko padha matur sapa dulur-dulure Nabi Yusuf qabla ayastahilu ing dalem sadurunge yen to ketungkul sapa dheweke kabeh bi fathil matangi kelawan buka gawan. Ora ya donggo gawan pirang-pirang unta. Kronjot unta kebaki gawan. Sadurunge do ngedukke gawan, sadurunge do ndudah beras, endhog lenga, sarimi,
kecap, gula teh, termasuk saus barang. Urung diduk-dukke barange isih nang dhuwur unta. Langsung do matur mlayu mlebu marani bapakne do timpuh-timpuh karo do matur kae. Gawan isih nang dhuwur unta. Mature ya abana duh bapak kula. Muninga dicegah mina saking kita apa alkailu. Takeran utawa jatah pangan. Ae tegese hakama ngukumi sapa al-azizu sang ratu utawa sang raja biman ngitongami kelawan nyegah ngekei pangan ba'da hadhil marrati sak badane ikilah ambalan. Ilam yadhab yen ta ora menyang ma'ana sartane kita sapa Bunyamin ilaihi maring sang raja. Penuk ta nek ngrungokke. Le maca kuwi ya. Ki balik-balikke ndomir ngono ki nek teplek pas ngono ya gacok. Ndomir ilaihi kuwi nggon lam yadhab barang ngeten niku rak ya goleki fangile. Kok ngomongke balekke wong jenengan ki nang kupingin jenengan krungu dhamir fangil barang ngono ki wis kaya keri kae kok ya nang kuping. Iki apa? Andae nek ana wong payu ngaji rono-rono serik senengane. Lah karang kene iki ya asline pinter jiko ngono. Ya ming tampilane iki kaya wong ora pinter, ning asline pinter. Ya ming tampilane wae. Setil padake. Wah nyatane wingi esuk ngisi sawalan paguyuban bentor. Paguyuban becak-becak motor kuwi. Nang pemancingan Mina ngono kuwi. Wah bola dhewe. Doting brengok kae. Doting brengok. Bola nang kemaraan biyen. Wah. Malam buka wati ya. Lemon iki bola nang keparaan biyen. Tobat ya. Omong waton ting brengok kae. Kudu malah goyong banget. Jan goyong banget. Lah nek kono rak kendel wong ming bola barang. Kendel nek ngaji ru bola barang sikil papat ki kerep njero. Wah wis pokoke bebas ngono. Mula langganan setahun pisan sing ngisi sawalan kudu aku. Kiai liyane rak rawani ranti pengalaman. Ya yang wingi esuk bola-bola pintar. Bernostalgia. Ana sing salaman. Galingan kula mboten kok tuwik aku ya ngono. Wah, jan seni tenan nek karo bola-bola kuwi seni tenan. Rika sing tak tuweke rika.
Nah, kula ora awetno. Lengalane kula. Terus buar niku ora mulih langsung pindah. Wingi awane ngisi sawalan paguyuban dukuh-dukuh. Sing jenenge Pandu kuwi to nek dukuh iki. Nah, dadi sawalan Pandu. Ning sekapane won megiri dadi dukuh-dukuh sekapane won megiri didukuh-dukuh pirang kelurahan nek megiri iki suwirang warna-warna. Bolo-bolo dhewe kabeh wae. Duwe rica-rica mentok. Ngranteng dukuhe dhewe kajor. Raming bolo-bolo dhewe ndak dina. Wah iki saya bebas. Ra ya esuk bentor awan duka. Bengi langsung meluncur kidul rumah sakit UII ngono wae. Niku sing jam pertama, kedua langsung mlayu nang Malang Jiwan. Wah, padake. Pokoknya undian. Kesel banget ya, kesel banget. Kesel jebule iki. Lha rumangsane jenengan ndelok kae mangap sak jam we. Ana sing muni ngono kuwi jek. Mangap matamu kuwi ya. Rumangsane mangap gampang, muni mangap sak jam. Wangel tenan jek. Menghidupkan suasana kudu nyuguhkan penjelasan sing asik ning yo kudu lempeng sesuai Quran hadise penu jajal mangapa ora payu ana mangapa dhewe engko bengi MWC Panda sawalan MWC NO Panda. Sok minggu adoh Wonosobo. Dadi jam 7 mangkat. Jam 7 isuk kae agar mangkat aku karo golek duren. Ya awan to nek Wonosobo. Khaul Akbar. Dadi ngajine Khaul Akbar dan sawalan. Aku yo kaget dilane jamangah sing nimbali panitia rawuh mriki kapan kae memperjelas ya. Lemuni tahun lalu ngundang Gus Abbas Buntet. Kae sing ketua PWLI SI kae. Sing diundang sing ngono-ngono. Terus tahun sing dhisik karo ngundang Said Akil Sirot. Walah terus ketemune sak aku iki. Itu piye iki? Masalahe kae ki si Khaul anu sapa kae jenenge sing jerep anu sing Wonosobo kae. Ki Ageng sok mbrintik apa sapa kae? Khaul Akbar kuwi sing sok dadi ziarah iki. Iki padake jebul kene iki anu iki, kelase nek nang njaba rada dhuwur aku iki ya. Padahal nek nang omah mung dadi padoni terus lha. Ning ketok ya berkahe le do madoni iki kok ketoyan. Nek ora ngene iki mah ora tekan kono-kono. Mula terus wae pokoke malah apik ya. Malah jos ya. Bene, wah iki ujian gede. Pokoke njajal lah ku gendoli ra nesu tekan ngendi aku ya. Josnane jan. Duh bapak kula niki.
Ya abana muninga minal kailu. Niki mbasan mulih matur karo bapakne, duh bapak, sang raja niku ngekeki kebijakan hakama al-aziz. Dadi sang raja ngekeki kebijakan ten kita wingi nalika sowan mrika njaluk jatah. Pancen duit sing kita setorke titik ning niki gandeng kita sing mara dibuawani tikel loro. Ning syarate niku, Pak. Sesuk mbono yang kedua nek ora iso nggawa Bunyamin pun diancam kalian sang raja ora bakal dikei jatah. Dadi nek mriko yang kedua sesuk kudu nggawa Bunyamin, Pak. Nek mboten nggawa ora kei jatah. Wes bapak ini langsung meneng dungkluk saya nangis. Ki kejadian sing demben ming calon terulang kembali. Mikire bapak ini ngeten niku kok ya. Mila ngeten Pak, jenengan mangekei kepercayaan ten kula, fa arsil ma'ana akhona. Fa arsil nglepasno sapa panjenengan mangana sartane kita akhona ing sedulur kita Bunyamina iya Bunyamin. Ila Misra menyang negara Mesir utawa menyang kerajaan Mesir. Tulung tenan Pak niki nek mboten jenengan izinke nek kula do niki rombongan dulur-dulur niki nek ora iso nggawa Bunyamin tetep mboten sida dikei jatah. Nek ngantek ra kei jatah, wah sida kaliren tenan. Sing nomor loro saka dhuwur mikir le arep ndudah wae. Mas kok kan rembug kok ngene iki arep goreng ndok mah. Suwan nek ini. Lak ngeleh gitu. Sing nomor loro saka dhuwur. Wong iki dhuwur kae wong. Kula yo ngomong di dhuwur ora ana kejelasan liyane kok. Ora kok terus gedhe dhuwur wetenge gedhi ora. Ora. Iya. Tenan iki Pak Jan bahaya banget. Mula lilah izin Bapak ikhlas kula tak iso nggawa Bunyamin kula jak sowan ning ngene sang raja. Waqala ngendika sapa Yakub Nabi Yakub. Ha bapakne terus ngendika. Aina samuna. Aina nendi samuna utawi samun. Lah iki si samun endi iki? Ya keri jenggo jaminan sih. Ya ngerti kok ya ora ana iki samun iki. Tak sawang-sawang kok dadi ming songo. Samun endi iki samun? Ayo iki kaya biyen iki mesti. Wala ado ndungkluk kabeh. Sing gerangan dhewe kuwi. Maksude sing bareng sing gerangan iki. Di samun endi samun? Digetak keten aina samuna. Kalu mongko padha njawab sapa dulur-dulure Nabi Yusuf jawabe irtahana. Ini nahan nek cara bahasa bisnis anu gade dadi ditahan. Didadekke semacam anu niku jaminan wong irtahana niku maknane gaden. Ha iki anu nahan jaminan hu ing samun sapa maliku Misra.
raja Mesir. Wa akhbaru lan padha ngabari sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing bapakne bil qissati kelawan cerita, kelawan kisah terus cerita dawa. Niki rak ceritane ngeten, Pak. Rasa cerita-ceritanan, Pak, tulung to Pak dirungokke niki. Ndak salah paham, ndak kita ming jenengan tuduh kaya jaman semono. Iso uga. Aku paham karo utek-utekmu. Nesu kok ya lah ya dilalae sampun ora ana dadi ya nesu kok ya. Wis mulai nesu iki lho, anak lho iki. Ora kaya jenengan ra takokke ana ben ora ben. Ana ya mung entek-entekke kok. Nabi Yakub nesu paham karo kowe kabeh. Wis mung do nyilakake wong senengane. Sabar yen Pak, sabar yen. Kula critake asal usule niki sampun dienggo jaminan kalih Sang Raja ten mrika niku. Critake kabeh wa akhbaruhu bil qissati. Cerita ngaten. Mila nek jenengan pitados kalih kita niku mboten enten sing kula tambahi, mboten enten sing kula longi, cerita niku asli ngeten niku. Jan asli ngeten niku, Pak. Wis nek mboten ngandel mang takon adi-adi kula niku mang takon. Wis tok setel sih. Sarwa ora dipercaya piye-piye ae wangel. Le percaya angel kok ya kelingan kelangan Yusuf biyen anjak wis tok setel ning dalan mau. Yes. Mikir lho ngene iki ya. Kira anu kurang pati ombrentek. Rada ngantuk ra udut tak wah. Ki mau nemu sitok anu apa? Mengle nemu sitok klasmil. Wah, jan malah klasmil lah. Rada ngantuk Mas. Kayak engko nek le nerangke nasib karo jamaah model ngono kae dicacat. Yo mikir ngono dadi. Tenan niki Pak ngeten niku ceritane niku. Wah, aku tetep ora percaya karo omongane lambe-lambemu merusak acara. Hilang kepercayaanku. Estu Pak, sumpah demi Allah. Nganggo sumpah demi Allah niki tenan Pak. Nek ngantek sesuk yang kedua ora nggawa Bunyamin. Wah, aku saya ora percaya. Ha iki samungun wae ilang ngene kok. Mah Bunyamin barang arep digawa. Niki iki Bunyamin dienggo jaminan Pak. Kok ora sing gerangan kuwi sing nggo jaminan. Lah mengke le mulih ya piye ya mesake wong niku ya padha karo pucuk pimpinane kan ya kakang kula sing barep niku. Mesake jane kuwi tinggal mah karuan. Wong pancen drunane kuwi kok. Pancen pinter nek ngomong. Melung-melung nesu wae. Marai radoyan madang. Sumpah Pak niki pokoke kula lijin lilah njaluk izin tenan jeng nek mrika melih mangizinke beto Bunyamin. Sampun duleke sithik. Engko Bunyamin gorono oleh waduh nggih mboten ngaten niku Pak. Ha piye angel kok ya nek dadak jiko samungun terus Bunyamin agiga mriko ya angel kok nggih. Yes. Napa jenengan sesuk nderek tindak mriko Pak wis. Tenang mawon, mengke kula goleke roda telu. Kula goleke sing roda telu.
anu budget. Nek bentor engko mesake sing ngontel. Sake nek nganggo bentor mesake sing ngontel. Karo mesake kiyaine ndak darani nyindir kono. Goleke budget nek udan barang iki kehidupan. Budget sakniki apik-apik niku. Oh nek mboten ngandel jing melu mriku Pak. Ning Bunyamin dijak masalah syarat utamane Sang Raja niku Bunyamin. Kowe mbiyen nalika aku kelangan Yusuf lehmu nerangke ya do ngono kuwi. Lehmu munat jaga piye? Ning nyatane ndi seprene ilang. Nek aku leh jujur lara ati aku kelangan Yusuf ya. Ning kowe do iso ngijoli ora? Aku mah kon momong putumu. Anakmu. Mah kon momong anakmu. Ha niku rak ya putune putu ning nyatane galo lawuh barang dientekke. Ha putune belinge pol. Senengane nggogoi lawuh. Iki anu kaya gambaran Nabi Yakub nesu kelangan Samngun kok. Nabi Yakub nesu niki kelangan Samngun iku. Lemu nek kelangan anak le muring-muring kowe kaya ngapa wis jal. Anak lho iki. Nek karo kelangan anu apa iki. Nek karo kelangan Astor barang ngono ki ra apa-apa. Oh ya mengkor boros. Iki anak sih kok. Jenengan nek diterangkene ra gatekke mah paham karo terus. Kok kelangan apa? Ora kelangan. Liyane ra kelangan. Tenan Pak niki nggih Pak. Nek iso nggawa Bunyamin Pak niki Natal. Mongko bakal mekoleh takeran sapa kita. Ae tegese narfangu bakal iso ngilangi sapa kita almaninga ing sing nyegah minal kaili saking takeran jatah pangan bisa babihi kelawan sebab iso nggawa Bunyamin. Wanak talulan mekoleh takeran sapa kita bisa babihi kelawan sebab nggawa Bunyamin minato ngami saking pangan oleh takeran maing barang nasau kang karep sapa kita estu niki Pak. Nek ngantek iso nggawa Bunyamin maka kita wis dikei pengendikan demben langsung oleh mlebu madhep nang gone Sang Ratu mboten enten sing nyegah mboten enten sing ngelekke. Sisi lain mengke bakal mekoleh jatah luwih akeh mbangane sing niki, Pak. Malah Sang Raja wingi ngendika nek iso nggawa adimu sing saiki tok kon nunggu bapakmu, sesuk yang kedua tak kei tikel-tikel. Malah kepara apa njalukmu tak turuti. Ngeten niku, Pak. Kuwi rak lambemu mboten iki tenan. Kuwi ngarep ngapusi aku, wah ya Allah Pak, sumpah. Sing nomor 4 mbok wis mulih kaliren kabeh ben. Mengkarek enten-entenan sing mudar sithik sapa ana sing ngomong kuwi barang. Sing nomor 4. Bila sing mara ning kraton cetha wong 10 kok. Kan wong 10 iki. Sing Bunyamin ditinggal ngomah dadi
totale 11. Nabi Yakub duwe 12. Nah, sing siji Nabi Yusuf. Kelingan ora hitungane iki. Oh, lah ya sangen wis wae nek kur ngono kuwi wis. Ale nerangke tenanan siradong. Angel tenan. Iki sing nomor 4 omong mbok wis angel iki engko. Wis ben ra rono ya ben ra oleh pangan ya ben gek do kaliren kabeh ya ben. Joneh kok jatah pangan ngombe we ya nyatane ora. Ayo udan ya. Urusane. Sembangane saiki lemes ngantuk. Sesuk wae ngomong bapak angel iki nek saiki. Saiki ngedhukke gawan-gawan sik. Pokoke lek ngedhukke lek omong bapak lek nglembuk bapak sesuk. Karo engko bengi disolati hajat ra yo. Ah terus piye ayo sesuk ayo. Ha iki saiki yo bapakne rong oleh tenan kok yo. Sesuk. So anggere ana wedan karo ana liya-liyane ra anu, rada padang ngono lho. Semoga-moga do anu do istiqomah. Urip do ngaji istiqomah apa sing kita tandangi dadi celengan ngamal saleh dicatet karo rakib kena nggo bandul timbangan sehingga timbangan kita sesuk iki abot timbangan ngamal sing apik mekoleh penguripan sing kebak ridho. Alhamdulillahirabbil alamin wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.